Berarti 800, Pak Sarit. Muka-muka. Nggih. Kanton napa istilah ngobak ngabuk ngono tok ae. Kanton junder iki wis penak iki junder. Niki dhewe iki nggih. Dilarik kanton iki. Ora meneh. Ora kata yen ngene. Berangkat jam pinten nih, wow. Berangkatnya jam pinten nih ya. Oke. Niki barengane retritan apa kintalan? Oh, pokokan. Sabong kok pinten? Masa. Ini hitungannya pripun teroleh bongkoki standare piye? Lainnya yang mereka kan malah enak pak, mam coro anu nembang itu. Oke mereka. Nunggarin. Nunggar. Dan ini urut satu. Oh, ngeten gitu. Lha wis urusan wis kuat neh. Lah sing muat ngoten niku pripun anane hitungane? Cinta lah. Wis dijajak anak lanang ning ah rasa ya, Pak. Bukuane. Yo. Ini pengertian anak lho. Sing cilik niku nggih, wong tiyang nggih. Sing pundi ta? Lah sing ketoke pas teng mriko. Napa niku? Kula pas teng mriko ngoten. Sing mangke dhewe basis niku, Mas. Nggih. Lah niku. Dene kan kula. Kula lancar, Karmen, Siti Karmen. Karmen terus kula lancar sendiri no. Kula tenaga tebu saiki ya rada angel. Saya umang atas. Pokoknya sedikit ngarah. Itu untuk soalnya. Kita tepuk nih ngeten ini. Cepat. Nih ngeten ini paling tinggi. Ini jadi sekali. Ya kata sini ini. Tepuk bahannya kan. Biasane ibu-ibu ngene iki kan. Pokokan ngene. Pokok nang kamu sing kan. Kandang itu. Kali ini di udah bisa niku. Ketiga. Lha nggih. Sarano ora sekalian ngono lho kan. Sekalian. Tempat diangkat mau, lari. Ini parti ni, akhirnya turun.
Nah, gue nih pacarnya katanya di anu di spray tok. Kalau ini ya. Paling mungkin langsir. Boten langsir ngeten iki. Mriki. Dia ada gebyuk orang langsir. Dia ini gebyuk teng film record. Ora kok ke oh, kula nggih pas teng mriki nika. Kula nggih pas teng mriki pas ambruk nika. Oh, nggih jenengan sing kanu nika nggih, Pak. Mloya mlayu nggawa. Anu, garbu. Nggih ta? Karena saya solar beber, Pak. Solar itu tak boleh tinggutan. Singutah. Nah, jadi seperti itu yang berkilat, berperang. Harian untuk tebu, wayah jagung panen. Ngerti-ngerti jagungnya panen yang jenengan dok. Nama. Nama betul? Nama betul. Masa, Pak? Nggih, sing kok. Kok terus teni malah. Sawoe kan wayang lur. Dan niku ngene ku dicicipi niku, Gan. Lah, kula nggih ya ora apa-apa nek trepengin yo ngicip-ngicipi ngono ning yo kuwi tandurane menungso aja, Mbok. Entekno kula ya, Mas. Niki anu, ngapa niku? Anu. Wira Sableng keng. Oh, Wira Sableng. Bantuan niki, bantuan. Nggih, bantuan. Niki riyen bar ulur, entek tolong kampleng. Udan, terus niki mboten nenten sedukul. Ya sedukul ngene iki. Niki tukulane niki. Niki sing dipangani tikus niku. Lah niki kudu uluran keri petang kampleng iki. Salah. Woro kerbe ngene. Lah niku niki anten ketae niki. Amriku yang menak kok. Mrik ngene. Nanti. Aku tak kono arek tidur. Ya. Alah niki namung 10 wit ya sing pertama niku. Jian tolong kamplek udan kerja niku. Paling-paling cukup 6 sarit tebu terus ngeten-ngeten lah bisa, Mbak. Ngapunten, Pak, sing anu sisa. Niki anu, tebang muat ngoten. Mboten kembake Mbak, Pak Lempok iki ambak-ambak iki. Wis bukan diambak sing diambak. Tebang langsung. Anu bongkoan. Bongkoan.
Oh, harian. Mboten harian. Lah bongkoan. Bongkoan ta burungan harian sebongkok. Sabongkoke enak sing wedo iki 500 tur. Nek kaya wedi kuwi rugi ngene bongkoan. Lah nek mriki pripun? Pintalan. Ning tabang samuat. Nggih. Sekintal pinten? 12.000. Rola sewu peng 10 10 saele-ele. Nah niku to klen kleton mboten. Wolungan darah jenggotan mboten ngangkat. Jenggotane popole ya wong ton mboten ngangkat. Paling-paling kepala pitu. Pitu, telu, pitu, loro, pitu, papat rata-rata ngene. Yang tebune dongkrok ibarate. Berarti 800, Pak, Sarit. Nggo nenek 8 ton. Eh. Lah iki, Mas do muncul nggih. Sing nek yo 8 ping 10 kan pun 800. Sing 3 ping 8 kan 240. Ditumpung. Ya kantumpung. Songo. Ya temune nggih sami mawon. Temune nggih sami mawon. Nggih. Lah misale ditumpung 10 ya nyatus punjul sithik. Lah nek wae anu. Lah niki nek lah 1500 iku lho ngenten. Lese tenan to pinten? Yo nggih minimal niku yo ajeng ya 7 dosa niku yo rada rekoso niku mulane nggih 6 swidak swidak 5 wong siji. Iye niku wae ndelok wong lanang. Maksude kan nek men apa ngepasi ngepasi napa niku tebu sing mlungker-mlungker nek tebune di napa sih tae? Dikletek terus lurus-lurus ngontone golek 100 ngene ya cepet golek 100 napa niku istilah 100 bongkok nggih cepet ning nek pas ngonten niku kaya ngene kula niku nek golek sing ditebangi niki ono apa niki niki sing niki jejer kalih niki niku kan bongkoke bayan danten mase kula kan bayan sing sing garap kula ngoten. Rian kan biasanya didel-didel, termasuk jagung niki. Jagungnya nggih jenengan nggih. Nggih, kula sing garap nggih. Gudung-gudungan. Tuh bune lebak nggih, ngene Pak, anu. Layap-layap wis suwe. Layap iki pripun? Oh. Ambil maksudnya kan yuk gede-gede kan tuh. Iya, salah yuk gede, salah cilik. Entar. Gede nih anu perang kita. Allah, lewong anu barang temon. Wo, barang apa ini kiamba? Oke, barang temon. Temon pas wayah ngabuk buat anten buat nanten abuk nih kok. Abu yang genturan ayo. Oh, jatah mboten enten jatah ngene Pak Plempuk. Nyuwun Pak Plempuk. Pak Plempuk kowe mboten entuk jatah. Mboten entuk abuk.